Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para pamirsa ingkang kinurmatan dalah para kaum muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati Gusti Allah taala, monggo kita lajengaken pangaji kula lan panjenengan sedaya atas dawuh-dawuhipun Gusti Allah taala ingkang kasrat wonten ing Al-Qur'anul Karim. Ing saat punika mlebet serat nomor 3 serat Ali Imran ayatipun 56 dumugi ayat 60. Kagem para pamirsa Kreweng Aji Channel ingkang sapunika nembe nandhang grah, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring tombo paring usada wusana seger kuarasan kados wingi uni. Dumateng para kadang pamirsa ingkang ing sapunika nandhang masalah ingkang awrat, masalah ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusinipun ingkang sak-sae-saenipun dumateng kula lan panjenengan sedaya. Mugi-mugi Gusti Allah tansah paring seger kuarasan, ayem tentrem, kuat slamet, sabar lan tawakal. Mugi-mugi Gusti Allah paring gampang lan gampil, gangsar lancar anggen kula panjenengan sedaya nyambut damel pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang bermanfaat wonten ing donya, bermanfaat wonten ing akhirat. Mugi-mugi sedaya kala wau dipun ijabahi dening Gusti Allah taala, lan ugi mugi-mugi Gusti Allah taala tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj saha Ma'juj, saha saking mara bebaya. Mugi-mugi Gusti Allah tansah paring pangayoman dhateng kula lan panjenengan sedaya. Monggo kita lajengaken malih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal ladzina amanu wa amilus sholihati fayuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbud dhalimin. Dalika natluhu alaika minal ayati wal dzikril hakim. Inna masyala Isa ibdallahi kamasyali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Al-haqqu min rabbika fala takum minal mumtarin. Faman khazaka fihi min ba'di ma ja'aka minal ilmi faqul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil
فنجعل لعنة الله على الكاذبين Sadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih. Apa dene para kang padha angestu lan nindakake panggawe becik ganjarane iya banjur bakal pinaringake genep. Lan Allah iku ora remen marang para kang atindak dudu. Iki ingsun pangandikaake marang sira iku kalebu timbalan lan papeling kang wicaksana. Sayekti sanepane Isa iku mungguing Gusti Allah kaya sanepane Adam. Panjenengane anitahake dheweke bakale lemah banjur dipangandikani ana banjur ana. Iki barang sayekti saka ing pangeranira mulane aja sira dadi golongane para tukang madoni. Ananging sapa sing madoni ing dalem perkara iki ing sawise ana kawruh kang tumeka marang sira banjur celatanana ayo mrene padha angundang anak-anakku lan anak-anakmu sarta wadon-wadonku lan wadon-wadonmu tuwin wong-wongku lan wong-wongmu tumuli ayo padha nyenyuwun sing temenan dimen bebenduning Gusti Allah tumiba marang sapa sing padha goroh. Maha leres Gusti Allah Ta'ala saha dawuh-dawuhipun katerangan wonten ing ayat 56. Para kang atindak dudu punika ingkang dipun kersakaken para tiyang Nasrani jalaran para tiyang kala wau sami nerak wewatesing keadilan tuwin mangeran dhateng Kanjeng Nabi Isa alaihissalam. Katerangan salajengipun wonten ing serat 58. Adam punika kenging dipun suraos ateges manungsa sedaya jalaran sedaya manungsa punika katitahaken saking lebu. Wonten ing serat 18 serat Al-Kahfi ayatipun 37 kapangandikaaken para angestu sami wicanten dhateng mitranipun kafir mekaten. Aja kowe angafiri marang kang anitahake kowe saka lebu. Lajeng wonten ing serat 22 inggih punika serat Al-Hajj ayatipun ayat gangsal saha wonten ing serat nomor 30 inggih punika serat Ar-Rum ayatipun ayat 22 tuwin ing panggenan sanes-sanesipun kadhawuhaken bilih sedaya manungsa punika katitahaken saking lebu. Dados maksudipun wigatos anerangaken bilih Kanjeng Nabi Isa alaihissalam punika boten sanes kajawi tiyang limprah.
kalentu manawi panjenenganipun kaanggep sesembahan kados dene lekasipun para tiyang Nasrani. Manawi Adam ing ngriki dipun suraos namanipun tiyang, inggih punika tiyang ingkang pinilih dening Pangeran kados ingkang kasebut wonten ing ayat 3 kalih punika inggih namung mengku teges mekaten menika kala wau. Adam punika katitahaken saking lebu lajeng kapiji utawi kasucikaken dening Gusti Allah Ta'ala. Lah makaten ugi Kanjeng Nabi Isa ugi mekaten. Punika inggih katitahaken saking lebu dene anggenipun Kanjeng Nabi Isa alaihissalam kapiji ing Pangeran punika ugi sami kaliyan anggenipun kapiji Adam. Suraos ingkang kawengku wonten ing dawuh kun punika tumrap kawontenan ingkang kados mekaten punika ingkang dipun kersakaken amiji kawulaning Gusti Allah ingkang tulus. Manut panyuraos warni kalih kala wau sedaya boten wonten ingkang nerangaken bilih wiyosipun Kanjeng Nabi Isa alaihissalam punika tanpa mawi lantaran Rama. Ing ngriki saweg babantahan kaliyan tiyang Nasrani sarta ingkang dipun lepataken wonten ing ngriki punika pangandelipun tiyang Nasrani ingkang lepat, inggih punika anggenipun nganggep Pangeran dhateng Kanjeng Nabi Isa alaihissalam. Katerangan salajengipun menika kaserat ibtahala punika ateges anuraga utawi ngesoraken badanipun piyambak utawi nyunyuwun ingkang kaliyan sanget. Punika tegesipun ingkang sajati, nanging saweneh wonten ingkang negesi nabtahil ingkang jawinipun aja padha nyunyuwun dimen laknat iku tumiba marang sing padha goroh. Menika katerangan wonten ing ayat 60. Katerangan salajengipun surat punika kawiwitan ngrembak Nasrani dene tiyang ingkang kasebut wonten ing ayat ngriki punika para utusan Nasrani saking Najran ingkang sami sowan ing Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika taun hijrah kaping 11. Utusan punika cacahipun wonten 60 tiyang dipun pangagengi dening Abdul Masih sesepuhan tiyang Nasrani ing Najran. Para utusan kala wau dipun paringi pasipengan wonten ing masjid. Lah kados mekaten anggenipun Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring tulodo bab kamardikan tiyang nglampahi agami ingkang dumugi titimangsanipun dinten punika dereng wonten ingkang nyameni Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam
anggelar tondo yekti dhateng para utusan kala wau ingkang anedahaken bilih Kanjeng Nabi Isa punika sanes Gusti Allah wangsul namung manungsa limrah lan dados nabi utusaning Allah sasampunipun ababantahan bab prakawis punika kaliyan panjang para utusan kala wau tetep taksih sami anggegeki pangandelipun ingkang lepat bab kapangairanipun Kanjeng Nabi Isa alaihissalam awit saking punika minangka ikhtiar ingkang wekasan para utusan kala wau lajeng dipun ajak sami sesarengan nyuwun dhateng pangeran ingkang kaliyan sanget supados bebenduning Gusti Allah Ta'ala dumawah dhateng golongan ingkang puguh ngandhemi ing lepat. Para utusan nyuwun inah sadinten perlu badhe kamanah rumiyin ing dinten candhaipun Abdul Masih tuwin kancanipun kakalih sowan Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuwin matur bilih para utusan sampun sami mutusaken boten badhe nyuwun lumawan panjenenganipun kados dene ingkang dipun kausulaken kala wau sanalika wau ugi para utusan kaparingan janji bilih sami kaparingan kamardikan nindakaken agaminipun panguwaos tuwin wewenangipun boten badhe dipun aru-biru mekaten ugi boten badhe dipun aru-biru anggenipun sami nindakaken adat tata cara ingkang sampun kacara ing kalanganipun waton tiyang kala wau sami asikep rahayu tuwin tulus saestu anggumunaken sanget menawi para pengarang Nasrani mastani bilih cara ingkang aneh kangge mutusi pasulayan nanging nyatanipun para tiyang Arab ingkang nunggil agami kaliyan para pengarang kala wau piyambak 1.100 taun kepengker boten mastani kados mekaten punika. Para tiyang kala wau sami ngandel dhateng dayanipun donga. Jalaran inggih mekaten punika piwulangipun Kanjeng Nabi Isa alaihissalam. Para tiyang wau sami sumerep ing katulusanipun Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarta para tiyang wau sami yakin dhateng lepating pangandelipun lan boten wantun nyuwun dumawahing bebendu dhateng awakipun piyambak tur kaliyan lesan-lesanipun piyambak kawewahan malih para tiyang kala wau sami sumerep bilih Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten karsanipun nyuwun dumawahing bebendu dhateng para titiyang kala wau awit saking punika piyambakipun sami milih mergi ingkang prayogi inggih punika boten purun nyuwun dumateng kacilakan dhateng badanipun
ngangge lesan-lesanipun piyambak saupami para tiyang kala wau anggadhahi panganggep bilih Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika tukang duracara tuwin antikris utawi dajjal kados dene panganggepipun para turunipun ing jaman sakmangke menika yekti para tiyang kang kala wau boten sami ajrih minangkani panantang kala wau golongan ingkang mastani saha ingkang tansah amastani bilih angger-anggeripun Kanjeng Nabi suci Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika laknat tumrap sadaya manungsa punika boten saged mabeni bilih cara ingkang kawarsitakaken punika pranyata mathuk ing nalar cara piwulang Nasrani Kanjeng Nabi Isa alaihissalam punika pranyata Gusti Allah sarta tiyang punika tulusa dikados punapa menawi boten ngandel dhateng panebusipun Kanjeng Nabi Isa tetep nandhang dosa makaten ugi angger-angger utawi sarengat ingkang mamrih badhe adamel tiyang dados tiyang tulus nanging angemawi piwulang bab panebusaning dosa malah nganggep piwulang kala wau lepat punika miturut piwulangipun Paulus dados laknat tumrap para manungsa. Lah menawi nyata mekaten punapa sababipun tiyang Nasrani boten wani nglaknati tiyang ingkang anjumenengaken angger-angger kala wau dene pangakenipun bilih sami tresna dhateng satrunipun punika cekap dipun titik saking kathahing pangawon-awon ingkang katujukaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumugi ing dinten sapunika ugi mekaten pangaji-aji kula dalah panjenengan dumateng dawuh-dawuhipun Gusti Allah Ta'ala ingkang kasrat wonten ing dalem Qur'anul Karim. Mugi-mugi menika sedaya saged ngiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dumateng Gusti Allah Ta'ala lan mugi-mugi saged ngiyataken ilmu tuwin tumindak becik kula sedaya lepat nyuwun gunging samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.